Wilujeng dalu Mbak Pipit. Nggih, wilujeng dalu. Pripun kabare kok wau dalu ngeluyur teng Balung Bawuk niku? Ya ampun. Pak Minto. Damel ka, Pak Ek. Ngopo? Aku ngomong apa? Balung anu. Balung apa? Aku ngomong apa? Nah, damel K, Pak. Ora, aku mau ngomong apa kok do bengok. Damel B. BH. Jenengan mau dawuh balung bawuk. Salah kuwi. Kok yo baleni. Lah nggih klintu. Lah yo kleru. Sing leres niku balung kawuk. Ayo. Nggih. Balung kawuk. Aku Lah jenengan kaget. dawuh balung bawuk. Sing bener sing tindak. Balung kawuk. Sing salah. Oh, berarti sing salah bawuke. Iya. Dadane sinten, Ya Pak? ampun. Aku kaget kok, Nak. Bareng aku karo ibumu tekan ning Balung Kawuk ki mau kok enek sapa ki tak tiling-tiling ki kok enek senembang anyang-anyangen. Ayang-ayang, Pak. Ayang-ayang. Nek mau balong. Balong nggih. Terus Pak Sentot kok barong to. Nah iya. Coba iki bar iki kok bintang tamune diunggahke anggere metu gubuk asmara ki tanpa bawa saiki dibawani ngomong sak pucung wae coba kaya ngapa. Nggih. Balung Tadi baleni malih. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Luki. Angger bangsa mut-mutan gile apik. Lelampahan kang kawuri Mbak Imas. Tresno tulus. Tulus. Nah nggih tulus. Tulus. Beh. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Yo, kaya ngapa digarap rong versi diawiti sangka musik mengko pupuh kedua binarung karo gamelan. Dados tur nganggo cara kediren. Yuk. Aku kelingan
saking Tuban Mas Bibit Padangan Mas Andri ingkang wonten ageran Bakis Rejo Monitor saking dalem Masinyo Bapak Asmara Santo Madiun Grup Sekar Gadung Indonesia tanpa kecuali sembah nuwun gubuk